Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Po, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Sing penting rasane. Tak andari yo. Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung nglatih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nemtek urun kuping. Barangnya melek kualitasnya. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau uruh nggonku ye? Kok muni elek iki? Iki wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis to dijajal sik. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah telah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anjay.